Mataram ingkang kaaran Sekar Mataram. Yo, yo.
joget nganti ora eling asoyo yang ngerti lagune yang ngerti kuncine sing penting aku joget bae
ngerti lagune ra ngerti penyanyine sing penting joget rame-rame di langit yang biru amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Sing lucu perahu cilik tak eleke banyu besok gede dadi tukang perahu bayarane 300.000. Ya Sik Mas sabar. Yuk. Oh iya. Yuk. Wes. Yuk. Bojo colongan aku emoh bojo colongan sing tak jaluk soal panghulu. Yo
Nggih. Asik no. Asik yo. Sebelum aku tahu Yo. apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti. Ku telah jatuh cinta kepadanya. Yo yo Asik. Reno mas. Aku rindu Sampaikan padanya, aku rindu. oh guru nyanyikanlah. Sampaikan padanya aku rindu. Oh, Wah, ayah. Yo, yo. Yo, ya. Yo, yo, yeah, yeah, yo, yo, yeah, yo, yeah, oh, yeah, oh, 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 yeah, yeah, oh, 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 yeah, oh, yeah. Yo. Udah ketemu tak nyanyi gitu. Ya mas, rampak buto mas, rampak buto mas. Ya. Rampak butonya, rampak kedrupnya ya. Kasun, lebih kontek. Surya, Surya. Ya untuk mas panitia mau nyuwun aqua gelas mas, nggih. Untuk pengeramit mas, monggo. Oh penarine ya. Iya. Penarine nek pengeramit yang band. Sindane ben kapok bongko. Ora apa-apa nek sini wis kira tau ngelake sangu dhewe ya. Sangu dhewe turah-turah. Ayo mas, rampai mas.
Ati ojo elinget Koda kedupan Awas hati-hati jangan dikocok kegawa godane setan. Ya, oh. Ayo, ayo. Oh, ya. Larak eneng-eneng wis dibiak yur diceneng Wajar disampirke wis dibiak dianggurke
Maju bareng ojo nganti kalah. Maju ayo padha nembak. Ojo nganti selek. Yo ayo cumangga. Ayo. Maju ayo konco bareng maju bareng ojo nganti salah jumangka yo mereka maju jumangka. Maju ayo padha nembak. Maju jaga ojo nganti salah. Yo ayo maju ayo kita maju bareng ojo nganti salah ku mereka jumangka maju jumangka. langsung jumangka mana terbangun jumangka coba Ayo Mas Surya. Tunjukkan kegagahanmu. Iya. Orang yang itu kelihatan saya. Lagi serius Mas kowe iki. Tunjukkan. Woi.
tulodo pandange para satriya. Mas Basit. Oh, dikasih ya. Sejarahnya ya, konco-konco wah luar biasa sekali. Mari penontonku luar biasa. Terima kasih untuk para pedagang-pedagang, monggo. Terima kasih. Bila mana nanti poro pemuda nyuwun dana kebersihan, monggo pun paringi gede-gede nggih. Heeh, aku konco-konco mesane nggih. Iya, semoga apa iki Mas lagune Mas? Waduh, lagune kok kaya dangdut Mas. Ya jadi sing sesuai ngono lho Mas. Kok sing jumbo karo kahanan kok ya jadil kok. Ya. Iya nah. Yes. Iya. Nggih. Mas sistem monggo untuk ditambah Mas, untuk dikontrol Mas. Kontrolmu gede sithik Mas ya. Kontrolmu Mas. Oh, sing cetha Mas. Oh. Ya. Siap. Yes. Kini sing lagu cah nom-nom ngene iki sing angel ngene iki nduk. Nuruti cah nom-nom ngene iki angel. Iki kok anu Mas. Apa Mas? Ayo sing kene lagu-lagu cah nom-nom ngono iki jane elok-elok tenan. Iki kok jaluk warna-warna meneh gitu. Asik yo. Malam ini ku sendiri, Digoyang yo. tak ada yang menemani, seperti malam-malam yang sudah
Kuda Mataram. Iya Mas. Desa wisata Krepet punya Sedang Sari. Pajangan Batul. Yuk. Malam ini ku sendiri, tak ada yang menemani, seperti malam-malam yang sudah hati ini selalu sepi, tak ada yang menghiasi, seperti cinta ini yang selalu pupus. Tuhan kirimkanlah aku kekasih yang baik hati, yang mencintai aku apa adanya. Kemauan ini semakin layu, tak ada yang memiliki seperti aku ini. Jos semakin pupus. Ayo dek, ayo. Tuhan kirimkanlah aku kekasih yang baik hati, yang mencintai aku apa adanya, yang mencintai aku apa adanya. Iki sing nyaruni bagus-bagus rada budek santai. Demung barang kuwi saya meneh. Blong domblong kok rampung kok iso terus itu. Ya, nggih. Lunas Pak Nur. Ngapunten nggih. Pak Sugito, kopi Pak Sugito. Nggih, ngapunten iki nek mboten nonton mboten napa lho biasane ana, biasane nek mboten lho. Nek mboten nonton mboten nyuwun lho niki ning biasane ana ngoten. Ya Oke. Mas. Yes. Luar biasa sekali malam hari ini, Pak. Ki mau judulnya apa, Nduk? Jaluk lagu. Yang luar biasa sekali. Ku mau jenenge Munajat Cinta. Iya Mas. Aduh. Sing lagu jadilan iki mau lagu pop. Poptil. Engko jadiin pop rock. Ya. Dadi pop rock. Kowe ra ngeles jo. Ora. Ya, wis dikasih apa meneh, Mas? Wis. Pokoke nuruti wong dhewe gendeng-gendeng buri iki. Ya, katresnan sejati, Oh, Mas. ya. Aduh. Gayang ya, Mas? Gayeng tenan. Gayang iyalah. Wis nobat ya sing nang. Ya Mas ya.
Piye iki sing ngedruk kesel loro. Wis josok ya. Luar biasa nom menong kok, Bang. Iya. Janji tresnoti seksemi lintang-lintang ing tengahing wangi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa soto Ora Mas. Aku teko gendong tresno Nelangen asmara gawe sewu rasa nambahi ati jiwa Kang Mas Teno hatimu aku setia nganteni seliramu kangen ku bisa katamu tresno suci Ayo re yo. ora hei Asik ye. Iki lo. Asik yo. endi Wayahe, Cok. janji tresno disekseni lintang-lintang ning tengahing wangi ati kanandhang asmara Gusti kula paringa rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih ati iki pemujan ati neng ngendi dawa manis kang tak anti-anti
Mas tentremno atimu Atimu aku setia ngenteni sliramu kangenku bisa ketemu tresno suci magya rahayu tresno suci magya rahayu. Iya tarik mas ya. Ayo deh. Yo. Yo. Mamul Gaya Ya salah jalan, yuk. Ayo. Kleru dalane, yuk. Malon mas. Aduh pitikku mas malah dipangan. Ojo mas, habis. Mangan garangan ini. Pitikku malah dipangan pitikku aduh. Mas tulungi mas, mas jangan. Serasi dobelah pitik gitu. Yo. Yes. Sing sareh yo mas. Sabar. Pitik menurip. Yo. Tak sugita aku kok bali digawane pitik lho Pak. Nah, sini mas, yo, dipenda yo. Langsung dirica-rica. Wis
belakang. Ayo. Hanya ada di Bekso Kudu Mataram, Mas. Ayo. Aku enak tak kokon gelem ora? Pokoknya menerima sama sing ambil lagi pitik iki. Rasa nggo pangot ra gitu. Menerima yo. Iya. Yuk, iya. Ya Mas, tulungi Mas, tulungi Mas. Iya. Mas, tulungi Mas. Awas. Slow, Mas. Iya. Yuk, iya. Ayo. Ya. Alon-alon. Yo bawa masuk Mas, bawa masuk. Bapak masuk berdiri sing cewek-cewek iki bersama. Yo. Sayyidina wa maulana Muhammadin Adadama bi'ilmillah Isolatan Daimatan Bidawamil mulkirani Tonggo ati iku ono limang perkara. Kabeh pisan maca Quran samanate Kabeh pindho salat bengi lamunana. kabeh telu wong kang saleh kula Kabeh sampeyan pengira ingkang luwih. kabeh kalimo dikir wangi ingkang suwe Salah sawijining sapa bisa nglakoni. Insya Allah Gusti Pangeran ijabahi. ora dadi lho yo boleh Teh tak ampet iki. kenali aku Iya. ayo aja dadi iya Aku ra dadi, Mas. Bisa tak ampet iki. Ye. Ayo Mas. Oh, Kak. yo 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 Sono nero sutro
Wandono Mas yo, ditarikne Mas. Ana Sewatana raja muda ing Panaraga. Iya yo. Siyaga ing ayuda lawan bapati ing Sina. Iya yo. Ngastana sakane kaca Nyai Samatima. Rebas sing kupas sing barong alas rokan. Elo ya Elo ya elo ya Elo ya Parange tansaya rapi. Elo ya Elo ya elo ya Elo ya padha yo. Yo yo Mas isih Mas. Yo. Isih Mas yo. Yeay! Waduh! Wah! Kayak gini selot wongi malah kumat ya. Bekso, Kuda Mataram yo. Coba melempar manggi. Aduh. Manggis ku lempar mangga ku dapat. Aku coba melamar gadis. Gadis ku lamar janda ku dapat. Ayo Mas yo. Ayo Mas. Yo. Saya ngerti. Yo. Ya. Ayo Mas. Langsung Mas, orang jaluk. Aku ra njaluk.
Kira-kira umure sekepitu wis padha karo yuswane ibu yen amake kaya suwe lakune digawe-gawe Adikku tentrem koyo adate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe yen tak pikir aku kudu guyu dhewe Iya Mas. Ayo nih. Mas, ayo Mas, sesene Mas. Sesek Mas. Wah, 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 wah. Ya sing tobat ranggene. malah marahi tek batune kowe iki Mas kak ngono kuwi kok. Mas. Iya Mas. Lemes gak mas? Mas lemes gak mas? Iya. Iya. Wes urang Mas. Iya. Gipro Audio. Terima kasih. Gler. Oh, di special audio sound system. Layangan. Sekuterno tolak lagi kari motor remapun Jejer jarak sembrani ojo nyangkut bareng bae imen awet ora padha kenangan
wis. Oh nyon wong cir mas, klasikan mas. Yes. Mingkar mingkoreng akarono karman marte yo benarong ras meneng ido sabar mbah alah wis tuwa malah nyengkake kowe engko senopa ayo mas mundur ke mas yo yeah. Ayo ara aduh kasuwun dumateng ingkang Hamengku Gati. Kasuwun mlebet wonten arena Bapak Sugito dalan keluarga monggo. Mas sapa iku? Bapak Sugito. Ya oke, monggo ingkang Hamengku Gati ingkang rumah dalem monggo. Kasuwun mlebet wonten arena badhe pikantuk salam saking para putra. Beksa Kuda Mataram monggo. Monggo Bapak. Nggih, wis yo Bapak Ibu ya wae. Sik putrane urung tek mari kok ndane malah. Yo. Yo. Ayo Mas, meneh Mas. Yo. Matur nuwun Bapak. Yo. Yo Mas yo dikasih Pantai Baron Mas dari Mas. Semburat layang sore ana langit siring kulon katon endah sesawangan skoro kidul Pantai Baron. Waras indah karena
Matur nuwun sanget mbok pilih makat nawa menggah Bapak putri saking Beksa Kuda Mataram nggih. Tasih semangat Ibu Bapak. Tasih semangat nggih. Menika wonten lantai 2 juga ada penontonnya Mas Pantut menika. Ya, kita sapa penonton yang di lantai 2. Halo penonton yang di lantai 2. Oke, ya. Ya. Hei cewek-cewek, grup apa itu? Boleh ikut joget, boleh ikut joget. Grup dari grup dari mana? Ayo, padani Nut. Ah, ya. Ayo, nggak apa-apa. Rombongan dari wah, lah Nut lek Gatot serem kabeh boleh iki. Rombongan saking pundi? Wonokembang. Oh, kita sapa untuk penonton yang pada malam hari ini sekor rombongan, sekor pengasih juga ada, Sentolo juga ada, rombongan Jadilan. Rombongan kene, wah ki jenenge genge Saras apa ki? Harus kerja. Kudu kerja. Aku Mbak, mangke badhe nyuwun lagu napa? Ayang-ayang. Oh, nggih.